kerokang polo tuningal acampo samyo ngedali air tatet awil seng koto dan yang gumuncang itu om denjang sangat jimit jelaki ngedali bubus terso suro miroko kaya buta sing ora akil padala surung ajol aku ning barisan saka ing tawang gantungan tekan talatah kene ketemu kulanan aku ning barisan segelar sepapan kamalikan patin serang apa yang jati ngarang payungnya kesing megar kaya jamur barat satrio rasepiro gedene cilik metikil brengoseng gambreng sekepel sisih plintir sampirake kuping parat sopo kang dadi haranmu kowe berduit saka ngendi pinangkamu berduit saka ngendi pinangkamu sopo kang dadi haranmu weh lah takone urung bloko genti tetakon jamak wong lumere tetakon genti tinakonan iki ana tanah-tanahku dhewe ana bumi bumiku dhewe kuwi arep apa waduh meleleh menawa ketakon kelan aku cucuing barisan sangrusaka negara tawang kantungan aku Raden Trijangga Kumara Trijangga Kumara ya kali sapa kang dadi aranmu cucuing barisan Ndorwati Hantenging wong Ndorwati saturing suwala bumi Raden Setyaki Gada Mustaka Yuyu Dana sing Malang Jaya Banteng Waring Bima Kunting jenenge wong sak Dungerja dijeni arep nyanti sajak Ndorwati lakumu mundi dapat timbangan Kanjeng Rama Prabu aku suwe memanuhi tindaing kakang derajat kumerang bone mangindro jala marang Ndorwati simpangno barisamu aku melu liwat kene aliyo sebabe mlebu marang pemengkoning lian kuduan jalu idin palilah marang kang ana majibi ketentremaning negoro areng lakumu seping keterangan tak sujanani ya yen tekad becik kuwi gawe dadakan ngerusuh wiwitane pengewu sapa sing katutuh katempu kajaba aku mule bali babo bapak rupo mani kuwi tandeng kang Raden Trijangga Kumara sing tak wedeni awamu aja kok mung siji nakwedi sayuta ing ngarsa saketing uri ambyu ustara sabaya wati ora perlu aku tinggal kalanggang sorong bayi sumbarmu ge bisa mutung aku wis gligin dilato si bang-bangan lengok pangin ab dedek dadah hambil nyawa sakening tak laten kan
Kiana.
kati wong rindu mawur mangawur hawur barisan serahan tengarane ngarang Malang lewat kono tondur wati pati luwe makuru kan melandel tawang kantungan aku raden putul trisirah kumoro simpang no baris makun jatuh dalan ing trongko asi sugakan mecap sugakan sanggup rapata Ragilem hari ucitak kondusur abu wanita ngeraden trisirah moro sayutu ngarso sakti ramyu sabri rojo layu tinggal kalangkang sabri kecepatu rayan gegem tadi kelawarin tangan gue Thank you.
langening kalang nyanak kelarapan tamun sarsinon lir kegunan suram sorot setan padang cina cetaking wene podo panjutan tak sawang barisan sawang gantungan ora ana ingkang monggo buliyo kaluran pangandika padukuratin paring ing kanjeng diwaji amung tekan jabaning rangka anggone ngurmati jeng kaning kanjeng wa rabu teng samangko tengarane ngaperang bendiro rentek unggul mblis satunggalane padha bongkono wadhe ingkang kasambet ing rono hanandang tatu dipasrahake bocah Narasada samsing lerem sawetara rayu gegancangan kundur marang Raja Ndrawati rene aku ingkang tinanggenah srumeksa harganing raja kawula nuwun sumangga kula dherekaken raden saya dalwararas dapyor kang lintang gumedhap titi senyo tengah wengi lumranggan taning puspito hong karyaning udyaniro sa Dwi Jawara mrengeng oh
Sangya bubar mawut sangyaning para wadya sang negaring tawang gantungan wadya balaning Prabu Godhayitmu Sukomarwata suta penggalianira wadya ing Durawati krana bisa unggul kaprawirane paripurnaning Bandayuda wis katingal dedep sidhem tatanana kang nyubawa ingkang kabiar samong suwaraning beburon mono walang gecek lan jangkri upo kang samnyomung-nyomung ing luhur ing kekanjung kang Purwadi ing Durawati samyo lerep wonten ing pesanggrahan samyo makutha kajur makuwun gelar layar kinarya dadi mangayupan sedaya para wadya kawursita mangke datan cinarita gendya caritane ingkang nedheng tetenguk wonten sak luhuring gumuk pranyata punika punakawan Madukara kilurah Petruk ingkang sarwi nyekar sinom rujak jeruk
Kula nuwun. Kula nderek tepang. Kula Petruk sanging laladan Klaten. Dusun Suran Kelurahan Duwet Kecamatan Ngawen Kabupaten Klaten. Bungah sing tanpa upama. Aku ditimbali karo kadangku Mas Wiono. Pak D, jeng malam Jumuah. Jumuah injing kula suwun bidal teng sak wetan Nganjuk, Pak D. Didhawuhi apa, Mas? Kula nyuwun berkah supados metro wonten sak wetan Nganjuk. Desane ngendi Mas Wiono? Kepuh bener sak wetan Nganjuk radi sak otawis. Mbok yo bocah-bocah weto Mas aku wis tuwa. Wis megap-megap. Agek munggah panggung e wis mengkis-mengkis. Ini ora jeneng aneh sing miwiti kadangku tuwa Mas Panut limbajut ki aku padha lewis gerangan. Ini ora apa-apa mempeng-mempengi Mas Panut ki jaman tahun swidak loro nganti tekan 70. Aku mbiyen yo kerep ning Nganjuk neng Ngawi neng Medion neng bareng kalah karo bocah-bocah saiki do nganggo campur sari ning ora keloro-loro wong manut jaman kelakone. Hah, matur sembah nuwun kula katimbalan sowan mriki. Iki kanugrahan atase aku disiarke ning radio Jodipati. Waduh. Iki pomo tekan Klaten ngono. Wah. Dalangku mayang ning etan Nganjuk. Ning gandeng ya ora tekan Klaten. Ha ya hidup-hidup. Golek pasaran ning kene. Golek pasaran ning kene aja ngantek kalah karo cah nom-nom. Heh. Ning upama aku di pasaran ya meso dijeki karo sedulurku tuwa Mas Panut. Wah, jan umur-umurane padha le megap-megap malah akeh aku ya mung piyambake duwe gerah pegel. Ini ya ora apa-apa wong pancen wis dalangi nek tuwa saya ringkih ya mung nek perkara nggo nopah lah kuwi usik-usik. Ning ya ora apa-apa. Kene Reng. Aku karo kowe iki ditimbali rene iki kudu lumadi ya. Larase silindro patete songo. Aku tak runu ya kok, Truk. Ning aku nyuwun kandhi banget nyuwun berkah karo Ibu Sniwati dibawani luwih dhisik. Iki ning pamundhut saka panjenengane Bapak Panitia. Saking pondok pesantren Al-Ghuda nyuwun lelagon pepiling. Heh. Monggo kula suwun dipun bawani langkung rumiyin dandang kula bancet. Mangke dipun dadosaken dandang kula rukun Islam dipun dadosaken pepiling. Kula suwun Ibu Sniwati salah setunggal. Kene Reng majurine. Waduh. Wah, pesindene pirang-pirang. Nek nenggonku mung loro kok, Truk.
kok mung loro, loro yang tuan kabeh. Beda karo ning kene wong pancen nggon kene iki nggon budaya kok. Ya. Monggo Bu salah setunggal dandang gulo rukun Islam mangke diwadhasaken pepeling. Kula mboten milih wong ora bayar. Nyuwun kanthi sanget dipun bukani kendang monggo. Oh,
iki mau dibawani dandang gula rukun Islam dibacutake wedhus dan penabuhe akur kabeh mesindene yokur wiro suarane yokur kowe karo aku iki kabejan sing luweh dhuwur antarane kowe karo aku kutu adimu Bagong. Aku seneng kula kaya bengi iki kok kan. Senenge papane gemrining diane padang kanca-kanca krawitan karo aku le ngraket kile seduluran lahir tumus tekan batine ngono. Ngono ya dong, karena kowe kang gareng. Aku karo kowe iki gilut nggon kesenian, utamane nggon pedalangan. Pancen abot dadi Petruk iki tur dasare aku karo kowe karo Bagong iki Petruk sing wis tuwa. Ngono. Kowe kok duwe adek-adek ngono ya. Sing jeneng Puno kawan, Pono kiruh kawan kuwi kanca. Kowe karo aku iki ngilut nyanggon kabudayan Jawa. Saya meneh para kulawarga kene kiwok sak kiwa tengene lengleluri kabudayan Jawa iki lair ngantek tumusing batin. Ora metung kuwi agama iki, kuwi agama iki, kuwi agama iki nadyan siji klambining pangkereng kuwe lair tumusing batin dianggep padha-padha ngilut nang kabudayan Jawa. Ngono. Kuwi tok antepi to, Gong, lemu dadi Bagong. Aku iki bola-bali dadi Bagong ki ora enteng sanggane lho. Miturut ila-ila ujare para kuna. Dadi Petruk, dadi Gareng, dadi Bagong ngilut nanggon pedalangan. Kuwi utamane kudu duwe watak wolung perkara, Reng. Kudu duwe watak wolung perkara. Ning diperang dadi loro. Sing siji dadi watak ing pedalangan, sing siji dadi adek-adeke nggon pedalangan. Werdine piye, Kang? Watak dalang. Kuwi kudu duwe watak ringin susang. Mula ora jeneng mokal negara ngenengake simbol wit maringin kuwi kudu bisa dadi pengayoman. Kuwi watak dalang. Kejaba ngelomi karo sing kulawarga sing dijak nyambut gawe ngayomi karo sing butuhake. Ngono. Mula dadi dalang kuwi ora enteng sanggane. Dadi dalang kuwi kudu bisa dadi pengayoman. Sing nomor loro, watak dalang satrio wibowo. Watak dalang satrio wibowo iki muktine aja dikenyami dhewe. Bisa temurun nyang anak putu. Arepa dalang laris opahe akeh ning anak putune ora temengkar. Kuwi jenenge watak satrio wibowo dadi. Ya apik nek le apik ning mangan dikenyami dhewe ora iso temurun nyang anak putu iki kedadeane cures ngene lho. Oh ngono. Lah sing nomor 3. Sing nomor 3 watak dalang Satrio Wirang. Watak dalang Satrio Wirang iki laris opahe akeh ning dijaluk dhisik. Bareng bubar mayang mung karek nampa pengantung-antung. Heh. Kuwi watak dalang Satrio Wirang. Oh, ngono lak sing keri dhewe. Watak dalang Macan Ketawang. Dalang laris ning nyamplek nyang rejekine kanca pedalangan. Kene po ya eneng ya, Kang. Nek kene ora eneng, nek gone dhewe kono akeh.
Ya. Watak sat, macan Ketawang kuwi laris opahe akeh. Ning nyamplek rejekine kanca pedalangan kuwi ora becik kedadiane. Ora wurung mesti bakal bentak kancane dhewe. Wah, nek ngono ya dadi dalang ya rekoso ya, rekoso. Lah adek-adeke wong dadi dalang. Siji ngelmu, loro laku, telu wahyu, papat mayu, kuwi abot kabeh. Ngelmu. Dadi dalang ngelmune kudu mumpuni. Ora nanggap lemayang ning ngangsu kaweruwe. Ya ngono. Ning ngarepo duwe ngelmu sak gerbong, sak prawu ning tanpa laku. Iki bebase bebasane muspro tanpa tanpa karono ora ning gunane. Oh ngono. Ngelmune mumpuni, lakune ya diudi tenanan. Ha iya. Dadi dalang ora enteng sanggane. Lah sing nomor 3 wahyu. Dalang kuwi nek kewahyon sapa sira sapa ingsun. Ora ketang nek mayang laku. Lakone ya murak-marik ning wong kewahyon kok. Ngono. Opahe ya akeh. Arepa lakon murak-marik kuwi ora ning wong maoni ora ning wong modho. Lah marake wong kewahyon kok. Oh ngono. Lah sing abot dhewe iki lek mayu. Arepa ngelmune mumpuni. Lakune pengpengan kewahyon. Ning ora payu. Apa ning omah arep bantah karo sing wedok, tak ya ora kelakon to. Ngono ta. Mulane nek ora enteng dadi dalang ora enteng. Mula aku Petruk tuwa. Aku mung meling karo anak-anakku sing gilut nggon pedalangan. Sing abot dhewe kuwi le payu. Ila-ila jaring para kuna. Nek eneng wong akon mayang sasine iki urung eneng isine. Kuwi dijawab dhisik kudu ditampa. Ya ngono. Kuwi kena nggo panutan. Ngono ta. Mulane dadi dalang iku ora enteng sanggane, dalang iki abot lho. Bayi lahir tanggungan dalang. Wong loro tanggungan dalang. Desane wayangan eneng maling kuwi ya tanggungan dalang. Wong mati ya tanggungan dalang. Bah, aku iki rada dadi dalang wae, Kang. Lho, kok ora piye ta? Dadi dalang ki abot men sagane lho, Kak. Lah lemu sekolah mbiyen ngate tekan. Isi tok nggo apa? Oh iya ya. Nah iya. Mula dadi dalang ki ora enteng sanggane. Welinge mbah-mbahku mbiyen nek kowe dadi dalang nyambut gawe sedina sewengi iki aja meneh kok sing jeneng madang. Mangan panganan sak keletan kuwi aja. Kowe percaya karepmu ora karepmu nek kowe neng taruh sakjroning sedina sewengi ora mangan disantet ora bakal temomo kuwi welinge mbahmu suran mbiyen. Oh ngono. Lah iya. Kuwi pancen keneng dibuktekake tur dasare percaya lahir itu musing batin. Mula aku mau sowan rene iki bareng dilarapi mlebu ning pondokan. Muga-muga Pak Dalang. Kula caosi daran. Ih, matur nuwun. Aku ya ora mangan apa-apa, ya mung ngombe karo udud, ngene lho. Kuwi lakune wong dadi dalang. Dadi dalang ora enteng sanggane, ora pancen abot. Kaya sing tak kandhakake mau siji, wahyu, loro laku, telu ngelmu, papat payu, lah kuwi abot kabeh. Mula yen nadyan ngelmune pengpengan ning kudu dilambari laku. Dalange kewahyon ning kudu duwe pepayon. Mula welingi mbahmu mbiyen nek muni dadi dalang ana wong ngundang mayang sepisanan ya aja ngarani opah.
kuwi keneng dienggo panutan. Diwasaku kene ora semene kembang. Ambok modar nek kowe payu, ya ngono. Wong kuna kuwi biyen ora sembur nek tutur, ora tutur nek uwur. Wong tuwa biyen iki nek guneman ana bukti lan nyatane. Oh ngono ya. Nek ngono ya aku mung meling-meling kanca-kanca dalang nom-nom kuwi. Nek neng tarub ora madang aja mangan panganan sak keletan. Kuwi dayane disantet ora bakal temomo. Mbah Suran biyen nek ngantek keneng disantet yo gen keneng aku lho ngene. Aku percaya. Nek Klaten ya aku, nek Nganjuk ya kadangku tuwa Mas Manut kuwi. Ning Tarub ya ora daro apa-apa. Oh, ngono. Yo, Kang yo. Kowe karo aku seneng-seneng sawetara. Nyuwun diun balik pelok. Ora sida slendro, ora. Arep ngapa? Nyuwun kanthi sanget diwen bawani langkung rumiyin. Lek kula suwun bawa piyayi kakung. Kula mboten mestani salah setunggal. Mangke diwen dadosaken langgam ngidam sari. Wah. Larase pelok gamelane apik tenan. Iki kagungane Pak Joko. Wah. Piyayine delungeh-delungeh ning pancen sembodo lahir tumusing batin. Tanggung jawab samu barang. Gamelan gemelar wayang gemelar iki tanpa nyewa lho iki. Ngolong. Ki ngene iki safari Ramadan ki sing ragat ya panjenengane Pak Joko. Ki sasi poso iki bakale patanggon. Sing bukani kadangku tuwa Mas Panut dibajetake aku karo kowe. Sumben ning sisih wetan panjenengane Mas Jungkung Darmono karo kene sing dijatah sapa? Aku percaya wong le di jatah golek dalang kene iki ya Pak Joko dhewe kok. Nah iya. Nek daerah Surakarta Klaten kono sing dipercaya Mas Wiyono. Monggo kula suwun kanthi sanget para kadang wira swara diwun bawani langkung rumiyin. Nyidam sari kekidung mamani kaya kumbang kang amulat jakar kepe berangang suara rom ya ya manten lakyo karo nanu denira mema
Mat prana marang kusuma dalutan bisa nindra renggang kula kumapyor pulut saya akti nano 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 nyidam sarine tresna kula nyuwun berkah Ibu Suworowati salah setunggal monggo. Nano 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 kakung dibajetke langgame Ibu Suworowati. Lebowo suarane apik, jengkoke ya apik. Ibu Suworowati jan pas pleng karo gamelan. Ya iya. Aku kene urung bawa ling repta suwargi kadangku tuwa Mas Joko Raharjo. Songkong Gumbang, Mas Joko Gumbang tau, dibawani luweh dhisik gue terus didadekake langgam ngimpi larase selendru
sing bawa ya kakung. Rak, sing bawa sing putri. Le bawa ya putri, kule langgami ya putri. Lah iya numan cucuk kok. Bila suwarane dinggo sesuk sore ya. Oh, dinggo sesuk sore. Sesuk nek bayangan sing keri ngono lho. Oh, ngono. Mangga kula nyuwun kanthi sanget. Dipun palaraken mawon. Nyuwun diwun bawani. Leng repto panjenengane tadhangku tuwa Mas Joko Gombang. Ngambara ing sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Ya lagak lagon gaya iki dewi-dewi. Nek kene langgam mimpi iki mung swara wati anggere muni gamelan komplit iki mau dipalarke. Iya malah apik lho. Lah kok apik-apik wong gawan kok. Gawan apa? Gawan bayi. Dapurmu gawan bayi. Truk kowe karo aku netepi wajib. Lemarake jam-jamane diwatesi ora keneng nglanjak. Iki kowe karo aku nderekake ndoro. Permadi suwane ning ngersane Kanjeng Premban Begawan Miyasa. Yo, kowe karo aku do marak bebarengan nyaketi ndoro permadi anggone ngadepi ning ngersane Kanjeng Premban Begawan Abiyasa. Langlanging driya mangu mangu mangungkung kanduan iman lelena tanpa kaning Oh.
yen tan turu so mengundhah utama sembarang ayo sabrana rama seret patya Tabyor kang lintang gumadhap titi sunyo tengah wangi pung lumrang gandane ing pos pi karyaning budyaniro sang Dwi Jawara brengengan lir swarane ing madu pronto manungsung sarining kembang ung mangertono masih damis karing bawono langgi mulo klangen aku jago podo tarung jebul pertapan Sabtu Argono Dayo putuku si permadi ingkang suhan kulo margono podo winantu ingkara harjan suhan wono ngarsaning pun kaki permadi wonawe sangking barkah pangestunipun Kanjeng Eyang suwan kula raharjo mboten wonten alangan setunggal menapa mung ingkang wayah ngaturaken sembah pangabukti penemban iya ndak trimo jeneng sira ngaturake pangabukti marang pun kaki pengestuku wae tampa nono permadi dahaga pundi dadi sujud jimat dawuh timbalanipun Kanjeng Eyang ingkang sampun rumentah sapa sing nderekake nggonmu suwanana Sabta Warga Kakang Semar sanakipun Penemban Kakang Semar kowe padha basuki sak tekamu Semar Kakang Badranaya kowe padha karaharjan sak tekamu Semar bapakmu ki mati apa urip kareng mripate ya kelap-kelip ya muntak mantuk aku ki niteni wong lenang ya greh lemu mesti ora betah melek apa mesti we kuwi keneng dijagake wong ya greh lemu mesti antukan lah nek cah wedok lah ya greh Badu wis keringetan kena wis berai cah lanang. Kowe kok titen mentogong weh anakku weh umur 12 tahun mulih ke sekolah ki tak ilingi-ilingi lho Badu kok wis keringetan oh wis berai gagas kok anaknya bagong
anake Bagong cah telu wis orane sing temanja. Sing gedhe dhewe kae cah ora 12 taun. Mulih kok sekolah dadi burone wong sak kelurahan. Lah sebabe lah mulih kok sekolahan terus bedoki pitike tanggane kok. Ya wis tak elekke. Enduk kowe iki nek mulih sekolah kok aja bedoki pitike tanggane aku. Luwung wedhus. Pitik dilekke kok malah wedhus. Lah nek pitik nek nyang hukuman ndak mung 7 dina. Nek wedhus sabere apese lak sesasi ngirit ngomah. Wong anake ning hukuman kok malah dianggep ngirit. Mo kakekne dibagekke Kanjeng Penemban. Kula Penemban. Kowe padha basuki sak tengahmu. Pangestu panjenengan sowan kula wilujeng. Mboten wonten alangan setunggal menapa. Kula ngaturaken sembah pangabukti Penemban. Aku ora kuat nampa sembahmu Kakang Semar. Malah aku nyuwun sabda pendungamu. Glodo rungokno kupingmu. Kanjeng Penemban nyuwun sabda pendungaku iki do mikira kowe kuwi. Kakekne nek neng kene kajen keringan. Monggo nek neng gone dhewe cah cilik-cilike do mbalangi krikil. Nolo gareng kowe padha keselamatan sak tekemu. Selamat jago liwet. Jangan nongko temen keripik rambak yasin. Aduh, lenek. Dibagi kok sak tenong kecebut. Petro segolanggi. Katut gareng. Anak kakek niki telu ki sudane sing temonjo. Gareng ora tau sekolah. Petro nyang bong tua mama. Loh. Anak kakek niki sing rada temoto mung aku dhewe ya. Ya Damar. Ra ngajari karo bapakne kok jangkar. Permadi kulon wonten pengendika ing ngadhawu. Katon semengko pengawak bojro. Sowan ning Sabtu warga sajak angemot wigati. Apa to wa darunane sowan ira ana ngarsaning pun kaki. Yen pancen ana wigati ingkang perlu bakal entuk aturake, kula mara enggal jeneng sira matura ndak midhanget ingkang tetewa. Kepareng munjuk atur ora ngersanipun Kanjeng Hyang. Sowan kula sepisan dangu mboten marak sibo. Jangkepipun kaping kalih mung perlu nyoro wedhekaken bab pasumpenan kula. Rikala candra ingkang sampun kepengker wonten dinten Ngara Kasih kula nyumpena kedhawuhan daru. Menika werdinipun kados pundi? Keparenga Kanjeng Hyang kersa paring dawuh babagan yen kula nyumpena menawi menika pawakaning papa Jintraka menapa penebasing dosa kalpatan kula nanging menawi menika pawakaning kanugrahaning ingkang badhe tumurun prayogi Kanjeng Hyang kersa paring pepadhang awit peteng ing manah wayah paduka pun permadi. Acarya Barta kawekasan mawahi katana eka wisanggane maya sang yang isu pradipta. Putuku nggih, putuku wong bagus, putuku wong jlunet permadi. Bareng sira ngaturake bab impenmu. Kaya bisa jumbuh anggone ingsun nampa warsitaning Jawata.
wancine wanci apa nggonmu nyumpen lo? Wancinipun gagap bangun rahimu. Kirang wis sawetawis nadyan kelangu mboten kathah. Antawis ndungkap James kawane njang pemban. Impen ana telung pirangan titiyoni gandayane puspa tajem. Titiyoni wanci sore ipene wong tom-tomen. Gandayane wanci tengah wengi. Kuwi impene wong ingkang kewargen mangan utawa kewargen turu. Wancine gagap bangun rahimu kena diarani puspa tajem. Ala bakal nemahi nadyan becik bakal nampa nugraha jati. Monggo ingkang wayah nyumpena kedawahan daru. Permadi jumbuh kelawan warsitaning Jawata ingkang kadhawuhake kelawan pun kaki. Kedawahan daru sejatine kinarya pawakan ing kanugrahan ingkang bakal tumurun. Yen sira percaya kelawan pun kaki. Papan patepen papan gegayuhan dene wis ndungkap tekaning mangsa kala. Mapane ana ing astana Gada Madana. Pesaryaning eyang-eyangmu kang wis padha cinandhi murti. Yen pancen tetep kuwi warsitaning Jawata mbok menawa sira bakal kasembadan gegayuhanmu awit warsitaning Sang Hyang Jagat paring dawuh kelawan pun kaki dewa bakal maringake tumuruning kanugrahan wahyu pulung kraton kang sinebut wahyu purba sejati. Mbok menawa kinarya dadi pancatan nggone bakalan entuk kanugrahan permadi. Katangmu padha ranten becik. Besok padha mendemo. Baris kang prayitna. Ya sarantawa ing Borowati. Tinumpesani kawak pandu rebut marang kewala. Cumeplong raos ing manah kula pemban. Sareng paduka paring dawuh ingkang mekaten kedah kula. Meminta dhateng nugrahaning para Jawata wonten ing astana Gada Madana. Mung syarating dina pitung tindak megengo napas. Aja nuleh pertapan permadi. Yen ana kembang manglung ana dalan petiing gaweng sumping bakal bisa teguh wiyana lagu mono dalan permadi. Keparenga kula nyuwun pamit temban. Yaya Kakang Semar ndak sangoni Basuki ndak balang Bujo Montro. Kuwi ndak dadekake kerta wedana kerta kuwi gajah wedana Serati. Gajahe bendaramu Seratine kowe Kakang Semar. Yen ana orane wajib kowe ngelingake. Nggih. Ngestokaken dhawuh timbalanipun Kanjeng Penemban. Keparenga kula nyuwun pamit. Nyuwun dak paringi sangu. Slawi-ewu iki sampeyan ngono. matur nuwun. Keparenga kula nyuwun pamit ayo le. Aja adoh-adoh karo ndaramu. Wah. Kakek nanggri muni. Disangoni Kanjeng Penemban terus oleh mlaku alon-alon menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten Penemban
keparenga kula nyuwun pamit badhe nderekaken ing wayah Ndara Permadi Yoyo Nalagaring ndak sanguni karaharjan nyawa kuwi ndak paringi sangu padha karo wong tuamu matur sembah nuwun. Wah kilah ku ngipi dirubung siwur kayak ini wah. Ngipi dirubung siwur kok entuk duit ya kan. Coba kula nyuwun diwun balik pelok barang ora apa-apa wong nyilih patet kok arep ngapa nyuwun kanthi sanget dipun bawani Asmarandana temanten anyar sing bawa kakung pa putri kok manut wong apa-apa kok manut mbah kekarane mangga piyayi kakung purun piyayi putri matur nuwun kekarane wong akrami tutup pandang tutur rupa nanu nanu among ati pawi jenggok nganyel iki ya kan. Nah iya. Langkung. Tan kena Ngripta suwargi Ki Narto Sabdo didadekke dolanan sarung jagung buka bonang maka Kor sarung
suwargi Mak Narto ini muni ngarang tembang keneng dirungokke didadekke dolanan sarung jagung wih jan kendange greget saut dijogeti ya penak wong panjen ngripto gending nek wis suwargi Pak Narto surandek sing padha kae tetungguling seni ya mung suwargi Pak Narto kadangku tuwa mbiyen panjenengane Mas Pandut ya suwita ning Semarang bareng kowe heeh mung kajake aku mbeler nek kok mbeler aku nek ora diweki dhuwit aku ra nyang kok menawi wonten lepat lho lek mang mantuk mriku Kang kelasane ajeng kula gulung wong dayoe rung mulih kok kelasane arep digulung kula niku anggere gedayuan sampeyan niku deg-degan mawon kula niki janipun suwe lah kula ajeng ketemu kali sampeyan mung dereng enten wektune enten perlu napa kula niku butuh ajeng tekon lek sampeyan ngenger Kanjeng Panembahanipun dangu napa dereng nggih kira-kira tentang taun iki Kang pun suwe napa dereng kurang mboten akeh pun tentang taun iki pun dangu kowe iki cara kene iki guneman iki dicekak patang taun iki ya tang taun oh pun diwulang napa kalih Kanjeng Panembahan nenger wong pinter niku kudu telaten kok Kang nggih kan sekedhik sing manggayuh tengkas sampurnan kula njeng nek mati ampun ngantek kleru dalan kula oh kula niki mung kajake dereng entuk seksi kula niki kas meguru anyar welinge guru kula truk apa kowe wis ngerti dununging tunggal rupa siji asma ning teteping asma kudu rong perkara adoh sing tanpa wangenan cerak tanpa singgolan ning nek didhumuk siji sing kena niku pun diwulang Kanjeng Panembahan ngeten dereng niku Kang sampeyan aja ngedeku-deku pinten-pinten taune niku mboten nek mboten ngerti dununging tunggal rupa siji asma tetepeng asma kudu rong perkara adoh sing tanpa wangenan cerak tanpa singgulan nek didhumuk siji sing kena amung mboten bakal entuk swarga ngoten bathok bolu isi madu kula niki ndelikke duwite kanca wedok Kang niki mboten kathah mung 100.000 niki minangka pesangon sampeyan kula mboten adol ngelmu kok di niki mboten kok tuku ngelmu sampeyan mboten niki mung minangka pesangon dingge tuku cawen ten dalan kula kandhani Kang kowe iki nek ana wong arep entuk pangan kok lemu nonyol-nonyol kuwi jenenge watak macan ketawang ya kaya kowe kuwi mriki mang cemplunge kandungan kula mriki gah niki dingge sangu go tuku cawen ten dalan ning dereng ngerti tenan di dereng dununging tunggal rupa siji asma ning tetepe asma kudu rong perkara ning ampun gelo iki mboten niku orang-orang kali hanggi-hanggi ampun sembrono lho Kang detek 100.000 dek orang-orang dununging tunggal rupa siji asma rupane rak padha ta kok orang-orang kali hanggi-hanggi niku ya. Ning teteping asma kudu rong perkara nek mung pisan mboten enten sing ngerti kali cekel norong mboten ngerti kudu pindho arang-arange aduh Gusti Allah oh di 100.000 kok orang-orang
Ada sing tanpa panganan cerak tanpa singgulan nek didumuk kok siji sing kena. Raga kali pemayangan. Heh. Sampeyan ngadeg enten mriki sing ngene iki mriku to layangane ra adoh to. Heh. Ning cerak tanpa singgulan iki layangan apa? Layangan sikil. Nek didumuk sampeyan njon demok layangan sikil. Enjoh mawon. Lho. Karep sampeyan ajeng demok napa? Layangan sikil. Sing kena. Aduh, ya. Alah. Dhewe 100.000 kok gur. Alah. 100.000 demok arep ngopo? Aku nganti tak ewangi adol pit montor. Demok ora kelakon. Kene didumbang loro. Apane duwite lho 50 ding. Kowe nggo kantongan ora? Ora. Tak gawane. Lah engko nek jajan ya wong loro lho. Ya. Kowe aku arep jajan ning kulon nganjuk ana kok. Ha iya. Aku nggo seneng aku iki cap jahe. Cap jahe ah. Kado es teh lulu. Waduh, saja lagi. Duh, lawak saya ketah ibu. Oh iya, ding. Aku melebusi. Kowe, aku apa? Aku sauto istrimo. Sauto? Ayo sauto, waro. Karo teh legi. Aku es teh lulu. Cap jahe lulu. Abang saya ketah ding kok. Ayo. Aku obo sik. Terus aku nek iso obo warek kowe mlebu genti. Ha iya no. Wong loro iki rukun kan. Ha iya. Aku metu. Lah kok metu? Lah iso warek karo ngopo? Oh iya ding. Wis warek ya metu ya. Ha iya. Aku cap jahe loro es teh siji. Ayo. Lha engko nek tekoni sing dodol. Tekoni apa? Duwite wi lho. Linggawa aku ngono kok. Iya, Ding. Linggawa kowe, Ding. Ayo. Lah kowe wis metu ngono kok. Lah ning jero bar madang ya sumuk no. Wis wis. Haah no. Oh iya, Ding. Lah aku engko kowe ngopo? Nek tekan sing dadal kuwi lho. Tekan iki apa duwite? Ning gowo aku kok. Eh, ya Ding. Ning gowo aku kuwi, Ding. Monggo kowe wis metu ta kuwi. Aku nang jero. Dene nek ki sing dadal ya kuwi. Nek ngono diteki tok bajo kabeh lho ya. Wong e marake kowe iki. Kemalan pangan aku titeni bola bali kok angire muni lunga mbek kowe mesti cures aku wong wis dijanji 100 wong loro 50 ding aku apa kowe apa genti aku nek tekan sing dadah ning gawe ditaku oh iya Ding. Ngono kok dinekke ngapusi gemang. Dene ora lemak lho, tak nyang ndi iki? Kowe iki nyang ndi? Ending barengan. Kasih medun iki, Mang. Kok ya, persa. Kowe iki anggenan mule marake sok. Ngapusi wong enem. Nalikani roeng dalu wong agung mat sasa mati Bye.
Yeah.
Kakang Semar. Kakang Semar. Kula wonten mengendika ngadhawuh rumangsa padhang krawangan rasane ngatiku bareng aku nampa dawuhe Kanjeng Penemban kadhawuhan gayuh tumuruning kanugrahan wahyu purba sedati ana ing astana Ngada Madana ngendikane kengeyang Kanjeng Penemban niku pancen enten bukti kalih nyatane morayu kowe sak anakmu tak kandhi kegancangan munggah marang astana Ngada Madana munggah wengi ojo adoh-adoh sak purubuing landhian Kakang Semar nggih dole nola garing petuk Bagong didhawuhi nderekake ndaramu sowan ana ngastana Ngada Madana dole waya maya mangestoke jawuhmu puto Pandhawa tata kati wisaya Pindriyaksa sara maruta pawana kana margana samirana warayan panca bayu wisian gulingan limo abang elegar samya mangu mungsu monggo den kula dherekaken Kakang Semar sak anak mayu ndak kanthi kegancangan munggah marang astana Ngada Madana dole nala garing petruk ayo dherekake ndaramu menyang astana Ngada Madana dole nyatelang ning kalang yan aklar padhang muncar
Pandhawa tata kete wisaya lindriyaksa sara meruta bawana kana margana samirana warayan panca bayu wisihan gulingan limo abang kalakar mabuk jeleng mojeleng pilih selanat bodoh jajikan iki satrio sing jatuh rakyat ijo mantri mandek mandek di sikus satrio ntolo tebo pangerpak mangupo jibut kisisami ulo tero budong ni masopo jeleng di jeneng sopo mah ngakwo ku tak tagau nikus butong di danggamu sopo kue percikam junjung tongkok lahan percikok aku ramlek songo kayu aku ya isi hati ini ratu untuk terisi tesop hari ini inten buto kue di tongkok pratik warani buto bener kue sisip orang aku songo dikoro tawang gantungan abdi ngisimun prabu kudohidmu ketia kalau mari coharan palian sopo kekasihmu us pamadianing pandu satrio madukur Raden Permadi kekasihku ora kenon drajang barisan yang poro buto ora ono gawar kendeng sing ono ngarepaku sirai poro buto pating jenggelek kelundungan ono ngarepku rambutmu ngubet sikilku lakon tak pantas rudi ngregeli bebadan to Pandhawa tata kete wisaya lindriyaksa sara maruta bawana kana margana samirana harayan panca bayu ora kena timaneng kananing bejo pengganti tak prawasa satre iki swarga ginawi ayu kurang kanca nyurana ratu sewu negara legane ati iki mau sak kecik to kalambaramu lena pangendamu sabet panging kemudol pur batang mojo takon desamu kus Bye.
Kiri-kiri kenyolir berbotol
abang kalakar mangungsuk amin tolawan angros rumanabdo kaya nubru nubru Wong dede kalau lu tewan kalau nggak damat, sedulur gue turung beruh ketiye status, beruh-beruh hanya peracun dan bah, pelaparan utilamu, orang mati dewi tak gulek kepelo sedulur gulana. Ah. Yeah. Thank you.
Mendang Gandewa Tebya Buntala Rinukmi Gading Mong saato sing godhong lumbu wadukmu buta-buta iki wong sekti tanpa ji wong bagus noar lemeran yen mung lelama ing buta mara diagi maju bareng ora bakal ndak tinggal loncat gugur kanca gugur kanca Suma bangi wangaruno katine tyaning anggora po sabdaning kukila ong ringkane kura sagata liru sing kini panto Thank you.
Kandhan sembah niring ulun kapur-pur sang mara bengrat. Miat langeneng kalang yawana klar badang muncara tinon ler kekonan surem sorote tanpa dang Kasalan pacaring purnaming gekono Namastu Purnamasidam Kakang Kakang Narada Sami Karaharjan Sarawandika wonten ngarsa ulun Kakang Narada kawulunan oh nggih awit saking barakah pangestu Maduka Yai Paramesti suwan kula winanto ing Karaharjan namung ngatur taklim kula katur wonten ayunan Paduka Yai Paramesti guru. Inggih Kakang mugi dumawuh sami-sami. Kakang Narada marmane Kakang Narada ulun bedakake marang kawulan nira ingkang kathah akeh-akeh. Yektine jeneng ulun namung kepengin badhe handangu perkawis tumuruning kanugrahan wahyu purba sejati. Injawi saking panggon jenging Prabu Rama Wijaya Dewi Rekyan Sinta dalah Raden Murdoko ingkang kedereng badhe hanitis dateng titah ingkang winomong kelawan para Jawata kinacik marang sesamining dumadi namung dereng wonten pilihaning para titah ingkang kedah hanampi titi sing Prabu Bathara Rama Dewi Sinta dalah Raden Lesmana mongko sampun wonten pepacak bilih ingkang saged hanampi tumuruning wahyu purba sejati menika trah darah mandura mila kakang miturut saking atur ndika Kakang Narada menggah sinten ingkang prayogi nampi tumuruning wahyu purba sejati. Oh, adal. Kekiranganipun menapa Yai Pramesti mboten badhe kekilapan obah osi ing kawontenan menika. Namung kula ngaturi uninga bilih ing astana Gada Madana menika wonten salah satunggaling titah tedhak turuning Prabu Basudewa ingkang mriku amesu budi hayoga brata meminta sih nugrahaning Gusti kanugrahaning para Jawata wahyu purba sejati mboten wonten malih nemka jawi titah paduka punarayana kakrasana dalah brata jaya kula kinten menika ingkang kiyat hanampi tumuruning wahyu purba sejati namung kakang sareng ulun waspaosaken menika tasih wonten teja wangkawa namung menika sanes pangawakaning narayana kakrasana dalah bratajaya namung menika wayah paduka pun permedi namung menapa menika
darah Mandura mongko menikuat majanipun Prabu Pandu Dewayana. Wala pragenjong, pragenjong, pak-pak pong, pak-pak pong. Menapa Yai Pramesti kekilapan? Bilih Dewi Kunti tali broto menika ugi terah darah Mandura nadyan menika pawestri. Namung Permadi menika ugi anggadhahe wewenang utahe kewajiban anampi tumurune Wahyu Purba Sejati. Mila Purba Wasesa namung paduka Yai Pramesti guru. Inggih Kakang. Menawi tetelo makapten malah kula tetepaken bilih Prabu Rama keparang hanitis Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna dene Dewi Rekyan Sinta hanitis manjing wonten putri Dwarawati Dewi Wara Sembadra jer menika dados awadhaing pulung kraton dene wijining pulung kraton Raden Lesmana keparang badhe kadhawuhan manjing wonten ingkang wayah pun Permadi dene Kakrasana wadatipun Lesmana ingkang kaparingna dumateng ingkang wayah pun Kakrasana menggah menika dawuh kula anggen kula badhe nurunaken Wahyu Purba Sejati kagyatri sang kabirangu rinang kol rinampet kampet wang dosang reknaning bawono ya si tukang walangati ya si tukang ngenasing tias pukulun nyuwun pangeksama kula sumlatur ing ngarsa paduka ewang pukulun Bathara Basukyana wigatine apa sira sawanana ngayunan ulun nggih pukulun menawi dipun keparengaken kula badhe hangombyongi dhateng tindakipun wayah kula Prabu Rama dene kula kepingin badhe manunggal dumateng wayah paduka pun Kakrasana nitik dhateng lelabuhanipun lawan sedaya para Jawata kula mugi hanampiya tumuruning wahyu pamong inggih pun Kakrasana ing benjang saged momong dumateng darah para Pandhawa pukulun. Iya iya Basukyana ana kemurahan dening Kakrasana sira ndak keparengake nunggal sajiwa hanitis marang Kakrasana. Ih matur nuwun pukulun Kakang Narada wonten pengendi kangkang dawuh ndika Kakang Narada kadhawuh dawuhna dumateng sedaya para Jawata kinen hangiringi tindak ing Prabu Rama Dewi Rekyan Sinta Raden Lesmana. Oh iya ngestakan dawuh kulub regawa lan sira Lesmana lan Dewi Sinta wonten pengendika ingkang dawuh pukulun. Ih wonten pengendika ingkang dawuh pukulun ayo jeneng kita ndak kandhi tumurun ing astana Gada Madana jeneng kita bakal antuk papan kang prayoga kurunganing titah kang winomong lan para Jawata. Ih namung kula nderek kepareng paduka ewang pukulun. Ih kula namung nderek kepareng paduka ewang pukulun. Ayo nger jeneng kita jadadoh marang jeneng ulun. Jeneng ulun kang bakal angiringi marang jengkar kita anggonira bakal tumuru ning astana Gada Madana.
Sinuman malumpat sampun prabeng witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal buruh wanodya yukuru ageng gelung rusak amor kismo paranyata ingkang nganggo narasana madyaning margagung pandhita ing Kendhali Sada sang wiku Begawan Anoman hangengen-angen ngupadi dumateng kadang tunggal guru laing ngantos sawetawis ngene rohang upadi paramdene dereng pinanggya ingkang den upadi kocap rikala semana ambebarengi samira rohang idit nempuh sariraning sang Begawan Hanuman dadi kagiyan penggalih kuntal kaprapa saking papan. Rodo muntap lering netap tuko yaya silipi orang ngerti sangkan paraning bilai ono barat hangidit jebul nganti nempuh hawakku kunta soko tengahing dalan jebul ono beburon lanono sewujudan sing aneh-aneh yen kae sipating menungso nanging kok ora tata krama ora sapa aruh lan ora bisa nyabawa. Menungso kowe mandheka dhisik ora gelem mandhek apa klak tak kalpala gantang kowe Gus. Gonjang-ganjing langit klap-klap katon ana rupan sing aneh-aneh kowe wujudan apa lan sapa jenengmu kowe ngendhek sing dadi laguku aku wujudku Rewanda. Yen kowe takon marang aku Bambang Senggono. Kowe sapa? Aku Raden Werkudara. Salahku apa, luputku apa nganti kowe ngendhek nggonku lumaku. Salahmu nduk gendong, nduk indit kowe ora ngaku yen to kowe luput. Atase kowe lumaku nubruk wong warasan tanpa sroba-sroba. Sing salah ki sing ning tengah dalan apa sing mlaku? Sing salah ku sing mlaku. Ngerti yen wong mlaku ana tengah ana wong ning tengah dalan kok ditrajang ae. Watak Werkudara ya kaya ngene iki. Yen aku lumaku mbuh sing ana tengah-tengahan sing meneng nenggel marang lakuku mesti bakal tak tenggel tak trajang. Ngerti yen aku arep liwat kok kowe ora semingkir saka papan kene. Sing salah kowe, sing luput kowe. Aku
aku ora trimo. Yen ora trimo arep ngopo? Aku kepengin jakal nyoba kelawan Werkudara. Ayo, sak gendingmu bakal tak teter kowe sesenggono. Aku ya ora kalah, aku ya ora kalah. Aku ngendhat tali murda yen kalah lan bebadhang Werkudara. Aku ya isin yen nganti kalah kelawan sipating kethek. Apa ngilang-ilangake putra Siswa Bathara Bayu. Iki yen ku arep njajal kelawan Raden Bayu Kanitra. Raden Bayu Nangkorat, aku meguru kelahan bepadangmu. Kusik, sumbarmu kowe putra Sang Hyang Bathara Bayu. Bayu Nangkorat. Iya, kusik. Kowe ngaku aku yen putra Siswa Sang Hyang Bathara Bayu. Aku putra Ngestina. Putrane Pak Prabu Pandhu Dewanata Kang Uswargi. Oh, adikku, Dik. Wah, nganti ndak rewangi jajah desa Milangkori ya mung upaya si Adi.
nggon ngupoy nggon mengupoyo kelawan aku yen wis ketemu. Pancen kowe sedulurku tunggal Bayu, bakal menyang endi? Aku bakal golek adikku Permadi. Permadi, raku adikku putrane Bapa Pandhu. Dina iki ambe bareng itu murune Wahyu Purba Sejati mapane ana ing Astana Gadamadana tak jujuke. Tan kena cap ingkang lagi lumaksana nengno ganti Kang Cinarita ingkang ana ing pasarean Astana Gadamadana Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Prabu Baladewa Raden Permadi dalah Dewi Bratajaya hanyarengi tumurune Wahyu Purba Sejati. Pitutur jati waspada cetha Kulup Narayana jenenge ingsun Narendra Ngayodya Prabu Rama Wijaya lan Dewi Kyan Sinta kang bakal manungga kelawan jeneng kita Kulup lan kadhangku Lesmana bakal manungga kelawan wayahku si Permadi. Dene Bathara Basukyana bakal manjing mring wayahku si Kakrasana mula ndadekno kawuran kita kulo. Yai Kakrasana jugar anggonmu Semedi Yai Narayana. Koko Prabu, dinten mangke ingkang rayi sampun nampi tumurune Wahyu Purba Sejati. Kadangmu Bratajaya, mboten ngomongaken Yai Bratajaya, nadyan Yai Permadi sampun manunggal wonten lebeting langsih. Permadi ana, inggih Koko Prabu. Ngumpul ana kene. Ih kula nderekaken Kakang Prabu Dwarawati dalah Koko Prabu Mandura nyadong tumurune Wahyu Purba Sejati. Kabeh wis padha antuk kamulyan Yayi. Mung kari ngenteni jugare Siwara Sembadra. Dina iki aja nganti kabeh padha ngganggu ngentenana kala mangsa. Thank you.
Saka Prabu. Piye? Lebeting langsih astana Gada Madana wonten Duratmaka. Ana maling. Inggih. Sing dicidra apa? Ingkang dipun cidra kadang kula pun Wara Sembadra. Dipun cidra dening Narendra Kumara Prabu Godayatma mejanani karo Permati. Bumi gondrang-gondrang langit klap-klap katon lir ginun sang risang mawe gandrung kowe sapa? Aku Prabu Godayatma. Aku arep bakal untuk jak menyang endi? Kowe tak boyong ana negara Tawang Gantungan bakal tak pundhut garwa mejanane karo Permata. Anoman, ya aku. Kowe teko kene, ngendi ana sukmane dosa muka Anoman mesti metu. Iblis, iblis harpopo, nganti ora gelem minggat saka tanah Jawa. Kowe ganggu marang momong aku para Pandhawa. Aku sing paguh nyampur nakke bebatamu. Yo, tak mulih. Piye seno? Nyatane kabeh wis padha bubar mawut balane Prabu Godayatma. Yen wis paripurna dina iki bubarna, aku arep joget ning pelataran kene. Laknanana. No.